Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi diparingi dening Gusti Allah niku wae daya gunakan pada itulah yang namanya syukur. Bisa syukur kan? Wah nyamun dia jojo, bojo ngalamun lah jojo. Allah Ta'ala jawab in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Yen sira kabeh padha syukur atas nikmat ingsun, mesti ingsun tambahi. Lan yen sira ngufuri nikmat ingsun mesti ingsun siksa. Ngerti ya, siksa ingsun ku banget nemen-nemene. Jadi engar kok diterangake yen perubahan nikmat diganti sesuai ku ana wektune kang ditentokake dening Gusti Allah. Dadi kiai kang diparingi nikmat ilmu dening Allah muni ora gelem syukur kanthi karep kuat ngamalake ilmune. Nggih. Apa gak ditindak dening Allah ditindak jangan berlindung bajane kiai. Rambaya uki jeneng kiai ini. Apa meneh sekedar tukang kayu, apa meneh sekedar tukang batu alas. Dapat tinggi ya. Udah dikira dari kita ya nyanyap. Lu kok betul bicara petinggi pilih bicara secara umum. Bukan ini ngomong sama kamu. Soalnya sedaya niku wau nek meninjau dari sisi kenikmatan niku nggih nikmat saking Gusti Allah. Nek ora mendaya gunakan kenikmatan itu tenggene posisi nek wis ora gelem gunakno kemanfaatane nikmat sing diwehno miturut panggonane nikmat inna adabi lasadi siksaku iku luwih perih ngene. Jadi itu mriki sing disinggung kangge contoh jadi kiai sing diparingi nikmat ilmu dening Allah ora gelem syukur kanthi karep kuat ngamalake ilmune aja dikira ya ora ditindak dening Allah muk durung wektune soalé nopo ngoceh lho kaya bedan sewu ittaqullah akadukudi ngene wong ngoten lho tiga kebanget dari hakukudi kanthi sanyatane takwa gara-gara nalika nglakoni segala sesuatu miturut karepe dewi ora miturut nopo sing dadi kersane Gusti Allah. Jadi kersane Gusti Allah apa miturut keilmuan yang memadai sehingga nalika akhire contoh dadi ngurusi dalil imami juga cara miturut teori keilmuan bacaan Quran aja ora-ora ojo nuruti lagu nek iki ketoke mau durung ditindak dening Gusti Allah. Semuanya Allah turun kalau gilirane dewe ojo kok takwa wong ning ora gelem takwa dhewe aja wae makon syukur wong ning ora tau bacaan dhewe tau bener ora tahu astagfirullah di apa yang muni tahu aku gak bundang gimana lu bacaan John yen ana wong Islam diparingi kekayaan kang luwih-luwih dening Allah nuli ora gelem syukur marang Allah kanthi nanjake sebagian bandane kanggo sarbillah aja ngira yen ora ditindak dening Allah. Nah
iki pae sajurus pengalaman iki Jan. Kulo ngomong lagi itu pengalaman pura. Nek pengalaman diwehi bondo sing muga dibekti amanah di pengiran sing muga. Mulane ojo lali ndonga. Pokoke awak dhewe ngandale ndonga. Soale sampeyan ngandalo amalan yo ora duwe, ngandalo sugih ora. Sugih mesti sampeyan ngandalo. Wong ngandalo ilmu sampeyan yo bodho. Kowe ndonga ngoten mawon. Andale ya. Ya Gusti, mugi menapa ingkang jenengan amanataken dhateng kula butuh kemanfaatan keberkahan kangge kula, kangge anak bojo kula, keluarga kula, tiyang muslim sedaya donya akhirat. Bali. Lho, kula nggih ngajian muni ngono nggih. Lho sampeyan ora tau nggih. Ketok nek sampeyan ora nggih sampeyan piye kabeh? Lah nek sampeyan yo buat, wis sampeyan ora takok. Hubunganane ukara kula, bentuk ukara iku nalika akhire tersampaikan. Nek cara wong gane kerani cah wedok jenenge cangkeme lunyu krana ukarane pun kadung mulya kerani karo cah wedok. Dan di dalam kula kan kudu mulya kerani karo pengiran. Sampai sing gak tau nggih. Jadi sedaya kala aja kira yen ora ditindak iki Allah mau durung-durunge ya contoh-contoh wis akeh Mbak. Semoga nek yo liyane. Mun terus. Terus sih kantore guru moco. Kantore sono. Baso. Iya, Mbak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nata'ti ayatul qawma waladina min qablihim kadzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun wa kullun kanu zalimin. Kala ada bi ali Fir'aun. Kaya pakulane kaum Fir'aun. Waladina ngomong akeh min qablihim kan tetep ing dalem sedurunge Aladina. Kang tetep ing dalem sedurunge kaum Fir'aun lan Aladina lan wong-wong akeh. Kandhabu padha nggoroake sapa kaum Fir'aun lan wong akeh diayati Rabbi lan berayate pengirane kaum Fir'aun. Walana mengurus ingsun ing kaum Fir'aun bidunubihi sebab dosane kaum Fir'aun wa wong alang ngirmake ingsun ala Fir'aun ing kaum Fir'aun wa kullu saben-saben wong kafir kanu iku ana sapa kullu zalimina iku padha nganiaya kabeh kelakuan-lakone wong kafir Mekah iku padha karo kelakuane kaum Fir'aun sak kaum lan wong kafir sedulur ini padha nggoroake ayat-ayate pengirane. Mulane sing paling baku cetha temprape awak dhewe apa tuku awak dhewe termasuk golongane wong sing nggorono. Nggoroke karo ayat-ayat pengiran. Iya jawabe. Jawabe iya. Soale kenyataane kasunyatane. Kalau itu tidak tahu ini, kalau pas beres, kalau mau kita berbahasa, salah satu arti, saking kalau mau sekolah akhir kalau yo tidak dikeling dengan orang lain pengiran arti tentang syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Tengriku pengertian dari beliau Basuki Mbah Mutam Makki. Niku ternyata podo kali nopo ingkang dipun serat beliau Kiai Haji Misbah Mustafa Bangilan. Gitu, artinya saja asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kan taruh aku pikir.
Sing marai sapa ngono? Inggih Gusti asyhadu alla ilaha illallah kula nekseni ngene. Bile boten-boten pangeran ingkang kula sembah kula taati kula bekteni kula agung-agungke kejawi panjenengan Allah Subhanahu wa taala. Iki Pran eling, wong piro aku ngomongin, dadi kawit. Nek kowe hitung sedurunge ngaji pindah teng mriki muli pun angger bengi. Lan kula gineseni Gusti bilih Kanjeng Nabi Muhammad niku leres-leres utusan panjenengan pramila makin nalika kula ngabekti kula taat dhateng panjenengan kula ngegongke dhateng panjenengan nggih badhe miturut Kanjeng Nabi ing dados tindak lamai Kanjeng Nabi jebule tegri kita basuh kiri watene iki ngoten dadi kula badhe sehingga nalika niku kula akhire luru titik temu kesamaan dari nopo kang dibusrat beliau Mbak Mutamakin kali beliau Mbak Misbah niku ana titik temu waduh terus niki apa kula ngaten iki cara piye zaman sing sugeng cara lakune sing padha sing ngaten duwe pedoman padha iki menate saya aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Sekarang kan kalau suara kata nyeneng nama dulu nyeneng no. Jadi kelakuan wong kaya padha kelakuan padha karo kelakuane Fir'aun sakome lan wong kabeh setu rugi. Bodoh guru kayak tayate pengi ngerane mulane kula wau nalika matur kali jenengan termasuk wong guru iki karo Gusti Allah krana jenengan nalika jarine badhe ngabekti taat dhateng Gusti Allah. Nah bentuk ketaatan saking panjenengan nggih pangabektene jenengan kule ngegung-ngegungke kepengeran Gusti Allah. Toh kenyataane iki namung wonten mau. Berarti mulane masih jauh dari Jawa. Akhirnya isun rusak sebab dosane. Dosa kufur lan dosa liyane. Lan ingsun ngeremake kaum ingsun ngeremake Fir'aun sak kaum. Kabeh ku padha ngani moyo awake dhewe. Allah ora ngani moyo kamu kamane. Nggih. Akhire digawe kerambiangan nek nggone laut apa laut merah. Nggih. Lah ayat iki meh padha karo ayat ngarepe karo minangka bukti kang ora bisa diingkari kanggo lumakune sunahe Allah ana ing masyarakat utawa bangsa utawa negara bedane yen ayat ngarep iku nuduhake sesane Allah yen ayat iki gandeng karo uli ngani moyo awake dhewe. Signifikane ayat ngarep niku nggih tentang siksane Gusti Allah sing ayat niki niku signifikan tentang kebulimane kawula marang awake dhewe. Inna syarra dawabi indallahi alladziina kafaru fa hum la yu'minuun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.